bala. Oke. Ya. Kayak Ra konsisten sing drum. Ya. Siapa? Ditung. Ditung. Gorengan papa. Ditung. Apa nih? Kuwi lho, tikus lho. Oh, iya. Ya. Piye. Ya, ditung. Pokoknya duntak ting jazz. Ya. Duntak ting ting jazz. Si. Jajal. Duntak ting ting. Ya. Oh ya. Baleni. Duduk. Mbok. Ya. Liane arep duduk nggo apa? Ya. Ditung. 1, 2, 3. Ya, ngono kuwi. Oh. Ya, tepuk tangan. Ya. Tepuk tangan. Waduh. Yo, Mas Sutik. Halo. Lek tikus. Piye? Yo, iki bengi iki awak dhewe iso tekan kene. Tekan ngendi, Pak? Tekan. Madheprana, ora oleh. Weh, kowe Madheprana. Tekan. Weh, tekan ngendi iki? Ora oleh nyontek. Tekan ngendi? Putih. Tekan ngendi? Tanjung Sari. Tangan baik iki lho, tangan iki lho. Ya, lah. Takon iki. Kok kono lah cewek aku lembombo tenang kan. Kuwi sesuai amal dan perbuatan. Aku tiwas mlayu rono ya. Sing genake mboke. Halo mboke. Cek takon. Lah. Ketara iki lho, Niki Ora dusun sopan. pundi? Rene. Nengah. Dusun pundi? Kowe mbok ngene cah cilik arep semaput mak breng ngono. Niki dusun pundi to? Oh alah. Ngendi? Kembiyungan. Cetok-cetok pundi, Bu? Tanjung Mas. Nah, Banjarsari kan. Kleru. Kok kaya medeni bocah cilik. Dek ngendi? Tanjung Sari goblok. Goblok. Rene nengah. Tanjung Sari goblok. Tanjung Sari goblok. Kocek. Kowe. Madheprana. Iya. Iki tekan ngendi? Desa Magersari. Tanjung Sari. Aku ngertine Tanjung Mas ninggal janji. Piye? Iki tekan ngendi? Tanjung Sari. Yo, melune ngendi kene iki? Melu Sadawira. Indonesia. Melu Sadawira. Oh iya. Melu Sadawira. Ya iki nanggon acara apa iki lek? Ora reti. Pitulasa. Ayo ora ngerti piye kok adeke diundang ora ngerti acarane iki lho. Hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81 tahun 2026. Kok pinter? Kocak. Apal. Loh, kita kan sebagai warga negara yang baik harus apal. Selama bulan Agustus itu kita harus memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia. Iya. Loh. Lancar kene bar makani ronti wae kok. Iki kan nganu. Nang desa ngendi mau lali. Tanjung Sari. Tanjung Sari. Kocek. Iki ki nang kene ki nek ming awak dhewe tok kayane sepi. Sepi. Nek Excel digawa munggah piye? Oke. Ya, yo. Sik, kowe sing santai lho, nek cewekku dunggahke iki yo sing santai. Kok cewek kowe? Cewek cowok iso dikroyok karo cah cilik-cilik kene iki. Sorry bro, Ya. mau wis nembak karo aku nek Excel. Kok sik aja aku gek mikir arep pertunjukan iki aku. Sik Ya. tenang aku sing gandeng tak. Kocek. Ayo. Aku seleramu ya sing kaya ngono iki. Iki burine kudu iki. Ayo ngerti nek iki Excel lawang.
Excel lawang dulu. Iki nang kene iki akeh fan iki. Jajal nek ngecel dijajal. Fan iki Oke. akeh. Mana suaranya fan-nya Mbak Excel? Kuwi apa? Apa? Ketua Ketua apa? Salome. Ngawur wae. Kowe nang kene iki ndi fan murah. Mungkin de pacar anyar, mungkin de pacar anyar. Piye. Nganu ki nek mobil di blacklist wae piye to? Kok kok manuke apik. Kadang Manuke. Excel iki, Kus. Manuk gemak. Nek Excel kan Jurene to. Ya. aku dijaki. Ya. Kowe ambil aku apa ambil iki? Mbak Excel nyanyi dalah-dalah Mbak Excel. Ora sida. Kei mic sik, kei mic. Heeh. Takoni Kus kowe iki sing apik wong tuwa. Takoni sing apik kowe iki. Nang kene iki Capek iki ya lambemu rasa ngono. Kenalan ku kan kenal. Oh iya, Cek. Aja jorok kaki. Jaro gage. Jaro gage. Ora. Oh, jorok kaki. Ambok jorok kaki. Sik tak kenalan sik matane. Sik tak kenalan. Emah aku. Ora cel, aku tak takon cel. Nek kowe weruh Pak Tikus ki kowe weruh apa? Celurut. Celurut. Kok sik tak kenalan. Ya. Kene sing rada neng. Kus. Kus, nek kowe izin, kowe jajal ditutupi matane ning sing nutupi lek sutik. Ya. Ya, tutupi matane. Aku sing kajeng kan. Ya. Heeh. Yo. Ya. Hei. ngomong. Yo, aku sing ngomong yo. Ya. Hai Dinda. Halo. Kalau boleh Kakanda tahu namanya di mana? Namanya siapa? Grok. Namanya siapa? Iya. Di mananya siapa? Kok di Namanya siapa? Iya, ayo Pan. Namanya siapa? Sun. Siapa? Siapa? Sur. Sur. Sekali cek kowe tikus nyamari iki. Ngomong Kus. Kus. Berubah jadi celurut kuwi. Berubah jadi celurut. Aja ditahan. Kus. Nek aku ditahan, adikku sing obah dhewe. Ngene. Iki lak mau wis dirayu go kata-kata, ora mempan. Heeh. Aku krungu tikus ki iso nyanyi. Oh, iso. DJ. Yo. Yo, ayo Pak. Sik jajal sik ngenge. Yo. Kempul pitu. DJ kok kepol pitu iki lho. Lagune apa? Yo, manut kowe DJ. Duh, tak. Ya. Iki untuk cewek tercantik malam ini sebuah lagu yang berjudul Kembang Bule. Maju dong. Tik lirik suara kodok ngoro. Tik lirik suara kodok ngoro. Mangan bubur sak wakul ora entek. Ora entek. Go cewok. Kata-katane apa? Baleni Kus. Baleni wah. Sik tak omong rene. Sing apik nek nyanyi kok. Tak omong sik rene. Yo. Kowe iki banting-banting aku. Iki bayaran ras pira kok awake bobrok kok ngene. Baleni sing apik. Yo Pak, yo baleni Pak. Musik sik, aku mukul kurung kata. Yo. Dik lirik suara kodok ngorok. Yo. Mang terus ping pindho, kunan pindho terus nek mangan bubur nek sak wakul ora entek. Ora entek wewek. Nggo ciwok. Tak iso.
Kayak lagu kan melayu kok. Kok ngono. Ya. Kata selanjutnya. Ya. Kurang menarik. Ora lali lirik aku ngerti. Ya balani. Ya terus kae. Aku yang nyanyi ke tahun nganu sebelum Nabi Adam. Ya wis yo. Ayo Pak, meneh Pak. Cik uci ana dadu mbok. Cik uci ana dadu mbok. Cilik garing beline kucing. Gede dawa wa beline landak. Saru. Hei. Ora satun blas. Yo. Prajurit. Ki nek ra tambahi 100 awas kowe. Wes iki koyone ana bendarane. Yo. Yo ke, cilik gering beline kucing. Gede dawa wa beline landak. Weh, ana bendarane. Wis li gojek wis. Tukang parkir ngene iki apa? Sapa? Iya nek nyembah ngene. Lah iya, kan ana kene. Sing iki mau ki kondisi. Haris wae. Yo. Hadap kiwa gerak. Oh, Jawa aku ora ngerti. Aku juga nggak bisa bahasa Jawa. Nang Jakarta sebelum Aku kan sudah 3 dina di Jakarta. Nang Jakarta. Minumnya teh gendul. Hebat lu kemarin udah pendak. Pendak ke sana. Kena vitamin B gatel yo gaya. Meang. Lek tik. Ana bendarane lek tik. Ana bendarane. Oh, teko ket mau kok. Ha iki ngapunten beli landak. Ijek katut. Kuwi aja latah. Monggo Kanjeng. Ya. Nyanyi jane iki kondong ngopo? Nggih, gandeng niki le nyambut damel sampun rampung rak nggih. Seneng-seneng riyin ngoten. Wayahe prajurit Baden. Oh. Dengaran lagi galak. Oh. Paling gacor. Niki sampun siap prajurit. Kula sing nimbali. Ya kacawane. Kok iki ngomong? Nyelungi prajurit. Yo. Para prajurit. Sini dang ah. Nanti aku kokop kamu. Gak nek saru-saru aku Gus. Ana cah cilik-cilik ah. Ini apa? Ayo, Iki ke main. Wes yo. Yo, cepet. Kayak belo sing gigalan. Oh, godoki. Yo. Oke, monggo Kanjeng. Ayo, lek makaryone diramungke.
Kathik. Padha dicukupke anggone do geguyonan. Ayo, para prajurit diteruske anggone kladen peperangan. Ridu mawur mengawur-awur rahawan tengaran nikah surve aku rokokso tetap yogo pur pangkri ing turang gesti rekasa Rokso layu sapi Kene jagong sik piye iki gek ana gladan paperangan kok malah
P. Katik. Senopati, ana apa iki Senopati? Senopati. Ana apa paman? Dene sliramu tawang-tawang tangis ana apa Ini wonten acara megawe kaya ngene. Dene kupingmu dicekeli ana apa Mboten kula nyekel kene angok. Ora nyekel kuping. Oh, Tane kayak kupingnya loro kayak iki kok. Sik, kanene latihan kemang. Sing Sik. Ora luwes kowe jatahe biasane penangsang. Coba apa-apa jiguk. Saiki aku sing luwes. Ayo Katik. Ana apa Katik? Aku mau udah ngerubut. Kamu jangan senyum dong, ah. udarane kok ora senyum. Aku kan nggak bisa konsleting. Konsentrasi. Heeh. Ora kesetelom po. Iya. Tadi kok tadi tuh? Wis Jawa. Kula mau udah ngerubut. Teng mriko. Terus wonten pawongan kali. Hao. Terus kuping kula kanjeng. Sapa sing wani macem-macem karo kowe Katik Menika kanjeng. Kepiye pawongane sing wani sembrono marang sliramu? Niki, aduh sakit. Lara tenan hau. Menika, aduh. Aku sing luput, keru bolongang semput. Kowe dikanteni apa? Gawa rene. Menika. Oh ini. Ya driji. Wis, Gawa rene. kayak kon gorono. Wah, ngertiin aku ya kon gorono kayak. Nggih, parang. Bali. Ruat. Yo mlebu, ayo mlebu. Ayo, paman Pekatik enggal digawa ing Panti Siwusata. Panti Wisata. Panti usut. Aja digawa bali saurunge pulih. Para prajurit ing Jipang Padolan. Iki ana nawala padha dirungokno. Laraping pon nang kintoko. Kotor marang kang pasti pati. Rio menang sang wong bagus. Katur naraing binto
Iki layang pangalembono saka Adiwijaya. Slirane pirsa sapa Tarya Penangsang. Ananging layang iki ana bajute. Sajak Nyolowadi nganggo mangsi abang. Soreng lan Senopati padha dirungokno. Mung sethithik cacatira nalikane benang yo ing kudus parangke kaya watake wong cubluk tan ngerti ing prasila yen nyata sira prawira waktu njaba suntikas jangga iya parat Adiwijaya kaya lanang-lanang ati satus sing aslirane raksang ora bakal gedhe. Prajurit, lumarap ing pinggire kali Bongasore. Pampang prajurit kebaca. Rawe-rawe ratas, palang-palang tutas. Sumatyo, Pakino, Kino. maka telah sengaja negah berbuat berkesan sadya dirasaki apabila kata kalobatan soal kairangan kalau sangat dong nyuwun agung samudra agak kami sugeng pinanggi ing kota sak